A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskuru ilaihi wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Wonten asanipun para disepuh. Sesepuh derasan para disepuh ingkang sampun pono ing pangawas terhadap ing pitutur labat sampun tuntas mecahi krating pansangan ingkang pantes kinabekten ing ngarsane para alim ulama miwah para pangarsane agami ingkang ngrintendarukan sahcinatet ing kitab suci Wahyu Ilahi pinangka panuntun berat agung sumangkem lan tetepe ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang pantes kita ndereki sedaya kedah lan pangandikanipun ing ngarsanipun para pangemban pangbating praja lan sareng nagari mliginipun ingkang ngasta ketreng kaprajan ing Kalurahan Sembin Bapak Lurah ugi Bapak kami tuwa Ibu Dukuh ingkang tansah dados pandhem-pandhem para kawula ingkang dahat sinudarsana menapa dene ing ngarsanipun Risang Kadang Besan Sutresna panjenenganipun Bapak Suradi Saringgit miwasagung pangombyong ingkang saking padukuhan Kepek Kalurahan Sembin Kapanewon Sembin ingkang satu pantesan nampi sagunging pakurmatan ing pagrahan punika ugi para tamu kakung putri sepuh anen ingkang ditansah yunaturing suka basuki nuwun langurung yin sumangga kita tansah aturaken rasa syukur ing abiyantara dalem pangeran ingkang maha welas lan asih ingkang sampun kersa paring dhateng kita sami satemah kita saged pinanggih lan kempal manunggal ing wisma pagrahan punika kaliwanaken ing karahayon. Sholawat salam mugi tansah katetep dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan sedaya lan kula atur syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Salajengipun kalilanono kula ingkang kadhawuhan amakili panjenenganipun Bapak Lasyo Saringgit keparenga kula badhe matur ing ngarsanipun kadang besan miwah sagung tamu. Perwane atur kula keparenga ngaturaken pambagyo sugeng rawuh ing ngarsanipun Bapak Suradi Saringgit miwah sagung pangombyong kairing atur matur nuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya ing papan kula punika. Ananging ugi nyuwun agunging cih pangaksami mbok bilih anggen kula ananggapi rawuh panjenengan sedaya bebasan kirang buku aruh lungguh sosubuh ingkang boten mungguh babat pisan boten wonten praturi manah badhe miring pakurmatan ingkang lumarakatuh nanging sedaya wau awit kapurpur dinidaya kegiatan kula ingkang sanget pinados. Ingkang kalih keparenga kula ugi taos uninga ing ngarsanipun Bapak Besan bilih wonten ing wekdal menika kula sampun saged nindakaken wasing perembakan nalika wanci pirbakan kalorungin injih menika ndhawuhaken putra panjenengan pun Bagus Angga kalian anak kula pun Ajeng Rahma manut tata cara agami Islam. Wondene lampahing ijab kabul lancar tebih saking sakataing rubeda. Ingkang ketiga mbok bilih yen samangke lumantar para kadang kepareng marasuwan ngaturaken kunjuan miwah daran ing asanipun sagung para rawuh kula suwun kanthi andhapal sore manah kersa hangraseti kanthi andhar lan alunjuk menapa kawontenanipun kanthi mardi-mardikaning panggalih. Salajengipun ing mriki kula ugi ngaturaken agung matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng
para sanakadang tangga tepalih mitra pitepangan ingkang sampun paring kathah pamriyatu dumateng keluarga kula satemah adicara panghargyan agung ing wekdal menika saged lumampah kanthi sae. Mila kanthi menika sepisan malih keluarga namung saged ngaturaken agunging matur nuwun. Mugi-mugi pangeran ingkang mamirah lan mahasih tansah paring lelintu ingkang lumitu awit saking kesaenan panjenengan. Ingkang pungkasan ing ngarsanipun kadang Besan Sutresno miwah sagung pangonjong ningginipun lumebenipun dhateng sedaya para rawuh mugi kepareng kasih kecak nopi nerak nenggah ngantos paripurnaning adicara samanten. Kasulugi lumutring Pudiastuti kalilakna dhateng anak kula penganten sarimpit temah anggenipun bangun bebrayan samangkin saged guyub rukun atur untuk sebodo lan laras kalian kekudanganing asepuh. Amin Allahumma amin. Sagung protami kami mulya makaten dalem semanten atur kula bebasan kathah cacar-cacat lan galagang suling lisan awit kabekta kiranging marsudi seserepan. Pramila boten wonten atur sanes kajawi kula tadah lumutring sing samudra pangaksana. Nuwun matur nuwun. Akhirul kalam Bapak Taufik Hidayah. Nuwun kula minangka matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.